iso. Ora bakal ana sing bakal tetulung karo kowe. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Celukno wadya balamu aku. Wadya balamu mate kabeh ayo. Iki sapa neh iki? Ayo kono. Ayo kono. Kapokmu kapan kowe? Kapokmu kapan? Mas. Yo. Iki lho sapa? Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Aku dewa Dyabala. Apa ora wani-wani karo darahku? Wani-wani karo aku. Yo, jangkrik jebol pisan kathok. Kowe iku lho sapa? Ayo kapokmu kapan apa ora? Wis. Lah kene. Lah kene. Diombeni. Halo. Yuk. Darani botak kowe. Rumangsamu walah tawon. Lho, kok tawon wanto? Lah yo biyen kuru dintup tawon terus dadi lemu. Kuwi jenenge wanto kok mbok lokne tawon lho. Rumangsane kok iso. Kaya iso-iso lho, ngenyek kowe be nyepelekno kowe. Piye? Terus ne. Botak nyek botak kowe. Kowe kok nyepele karo aku karepmu piye? Ora sungkan dipersani Mbah Lurah Darungan rene, Ora ngerti karo Pak Mas Lurah Nanda apa piye sampean iki? Ngelok-ngelok nih lho. Kowe rumangsa ngendang pamer, ha. Nek pancen nyoto iso terekno omonganku, Mas. Pak Bambang tuku gedang. Iso Be. Rupane koyo rupane kok cok bakal pintere ra umum ya. Lho jangan lho. Pak Bambang tuku gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Tuku gedang tak ceblok-ceblok. Lho. Iso iki Be. Jam 4 kluget-kluget. Lho. Bar iki kowe Pisan kas nek pancen kowe iso bojone Pak Minto PN. Lho. Sik. Kowe bojone kancane mbok korbanke lho. Tenang Pak niki jelas mboten sakit Pak, tenang. Sik. Ki harus klarifikasi.
Iki jelas boten saged, Pak. Bojoku kok wehne iki piye? Kira-kira gak iso niki. Kowe ora ngerti? Bojoku ki isih penak. Kok gitu, Pak? Pisan kas. Iki gak mungkin Pak iso. Bambang potong rambut. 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 Kuwi rambut nggone beda Lek- goblok. Lah, ki ngawur iki kok. Wis rasa Piye unine digagas. piye unine? Unine niku mau Pak, unine. Pak Bambang potong rambut. Kuncine pokoke rambut. Wis ora usah digagas Pak Wanto iki arep nyepeleke ngaturaken sugeng dalu Pak Cangik, Mbak Limbu. Nggih, Mas Lendro. Pak, nggih. doalu mboten panggih Pak Minto. Wis pirang sasi to awake dhewe ora nderekke panjenenganipun Mas. Kemajuan. Kemajuane nggo ndi? Pendopone Pak Minto wis dadi. Mm-mm. Wis magrong-magrong gedhi, mobile anyar, Fortuner. Tapi Buri ana tulisane SDI. apa kuwi Mas? Sekar Gadung Indonesia. Sapa sing ngomong Sekar Gadung Indonesia? Tak ganti Napa? susu gede Indonesia. Timbang jenengan ganti susu gede Indonesia sesuk ganti tulisane, Pak. Apa? Dijual. Kok ngawur? SG iki seneng gairah Indonesia. Pendopone anyar. Mobil anyar. Sitok tak aku sing rada gelo. Apa Mas? Treke sing bosok ya sik pancet kowe. Angger distakel kaya wong asma. Cekek-cekek. Kabeh iku penuh dengan proses tidak harus bareng-bareng toh nggih Pak Minto. Nggih. Kabeh ku harus berjalan Aku seiring ki toh Mas. dipaido iki ora umum. Lah, Ora nggih. ora meng. Aku enek wong sugih ya ora nggumun, Wong enek wong melarat aku ya ora nggumun, Nggih. enek wong cetil ya ora meng, enek wong loman ya ora meng. Mergo aku sing nglakoni taun 2007 jeleput jan dadi kere ra turu ngomah pirang-pirang taun. Tenan kuwi busrine sampai katut Cina lho. kowe yo ngawur iki Kak, ora ngerti lho iki. Wah, ini cendalu Pak Minto. Nah, jeng dalu. Alhamdulillah saged sowan teng ngene darungan. Iya, Mas. Kula kemutan sowan teng mriki kalih panjenengan. Oh. Sebelum corona. Nate to sowan ning kene Mas. Heeh, tapi Dalange Pak Minto, Pak Minto dagelane aku karo sapa? karo Wanto. Tapi anyuwun sewu yang ngasto wonten darungan dereng Mas Nanda. Oh, dereng Pak Mas Nanda. Lurah, dereng Mas Nggih, Lurah. Mbak Lurah Nggih. sepuh sing ngasto. Wah, ngantos keuangan teng mriki, Pak. Kula teng mriki sing kula goleki namung siji. Apa? Goleki Bu Lili. Lho, lah ngopo Bu Lilik mbok Kaur golek? perencanaan awake sak meneh iki lho. Sawane karo. Dek grapyak era umum aku wis. Dadi Bu Lilik ki awake lomemu gedhi ngene iki. Lah seawet Mas, grapyak. Wah, gawe gelang iki sak lemari digawe kabeh. Krimping-krimping monggo lah Mas TB. Mesem. Niki mergo duwe ning ya bahagia lho ndek bojo Bu Lilik iku. subur kabeh. Subur, weh. Lho piyaine kae lho Mas, piyaine syukur kowe. Isin mesti isin. Hah? Dia utang aku 5.000 urung kebayar. Lah ngopo kok duwe utang dadak duwe utang? Mergo saking senenge Mas. Hebate warga mriki Mas ketok guyub rukun nggih. Lah saestu kok. Apa awakmu ya pirsa karo piyai kene tepang karo piyai darungan to Mas? Nyuwun sewu anu Pak Lurah. Mas Nanda. Asmanipun Pak Lurah Nanda Septian Dwi Cahyono. Weh, dek apal men lho iki. Nek mau Bu Lili. Bu Lilik, Apa artine Lili? apa artine Lilik? Li ku saka pake, li saka buke. Lilik kuwi li. Saka pake, Nek li li saka buke. napa nggih Pak Minto? Ndak mudeng aku. Dadi buke kulino dolanan barang sing cilik metu Lili. Oh. Dadi li iki saka Pak Li. Apal aku teng mriki Mas. Warga darungan ya pirsa kowe Mas. Persono. Darungan itu desa yang terdiri dari 2 dusun. Terdiri dari 4 RW, RT-ne 16, jumlah penduduknya 6.174, rondone 593. Sesih opo. Apal aku. Ora lho. Atikku kaya statistik ngerti ngono lho. Saking serawunge kalau piantun mriki, Pak. Ora ngono kowe kok sensus apa tekan rondo barang kok mbok gatekke to Mas. Lah ngapa? Ketoke lehmu gak seneng rondo kok ketok nyoto. Ya ora. Aja dak sia karo rondo. Rondo kae wis ora duwe sapa-sapa, aja atine mbok gawe gelo. Yen mbok gawe gelo yen kowe ora trima, titip ning bale desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa uping. Kowe kok ya apal to iki? Kami tua mriki, Pak. Niku daleme guri niku. WC-ne loro, tapi welek kabeh. Oh, pembangunane durung iki kok ngawur niku.
Kula bangga lho Pak Minto. Heeh. Kalih panjenenganipun Mas Lurah hebate ngoten niku lho. Teksih dasar sih muda. Sik enom Piyayine bagus. nggih mesti nggih berpengalaman dan Pengalaman, berprestasi pendidikan jelas. Yuswane pinten Pak? Yuswane nyuwun sewu nek mboten lepat Mas Nanda. Iki nek kula Mas Tani Mas mawon nggih. Mas Lurah. Nanda, Mas Lurah kuwi kurang luwih 33 tahun. Nggih to, Pak? Loh, jenengan yuswane 33 Pak. Kok boten ketinggal lho. Piye, Be? Kaya umure kayak sik 32 Mas lho. Sik to kacek setahun lho ya padha ae iki. Sak taun ora tanggapan ya bosok ya Pak ya. Bosok. Oh, tapi hebate kaya Mas Lurah ngoten niku nggo Mbak Cangik. Hebate? Dados bapak kaya panjenenganipun bapake Mas Lurah niku bangga. Sebabe napa duwe anak dadi lurah. Mergo nek dadi lurah arep tindak, arep rapat mesti diderekke wong akeh. Ya ampun duwe anak Pak Lurah, ayo budal rapat diderekne wong akeh. Seneng bapake bangga. Sing nderekne sapa? Nderekke perangkat, ana carik, ana kami tuwa, ana modin mesti nderekke. Duwe anak dadi dalang kaya Mas Tatit, kaya Pak Minto bangga anake dadi dalang, arep munggah panggung diderekke yoga sinden nggih mboten Pak. Lah iya, Bangga, kebanggaan kok kuwi. Dadi nek duwe anak iku ditutno wong akeh niku terus bangga ngoten. Seneng to. Ya urung karuan to Pak. Lho ya karuan to Mas. Justru nek ditutne wong akeh keluargane saya nelongso. Lho lah kok nelongso yo seneng. Seneng apa? Lho bangga ditutne wong akeh kok. Ya ora mungkin bangga. Lah kok iso? Lah nyapa mbahmu mati ditutne wong akeh ki malah sedih ora bangga. Tumon kowe wong mati ditutne wong akeh, aduh mbahku mati, alhamdulillah. Ora tumon. Aku kae sedih mergo ngenteni warisan, mbahku ora duwe warisan apa-apa iki kok. Wong kok rumangsane kok. Ya konsep iki beda. Nggih, Kebanggaan dalam arti Mbah Lurah nderek minggah ditutke karo keluargane iki karena kebanggaan punya prestasi. Betul. Ya lek wong umume wong mati diderekke iki krana kan kuwi kewajibane mergo arep dipiye wae melu berbela sungkawa. Nggih, lah niki sampe nek mati ajeng budal piyambak kok mboten purun Ben budal dhewe kono. Wong ketok wong iki nyuwun sewu kaya Mas Lurah iki sebagai pemimpin hebat lho Mas. Pak Lurah iku tanggung jawab abot, ana maju lan orane desa iki gumantung Mas Nanda. Cara Jare sapa dadi lurah abot? lho jareku ngono lho. Dadi lurah ya enteng. Lho abot. Lah, enteng nek ora percaya Pak Lurah iki lho. Pak Lurah. Pak Kades. Sik iki sing kok rembug ki kono apa kene? Lho, niki ngrembug dadi lurah, Pak. Jenengan Lurah. Nyuwun sewu dadi lurah niku abot napa Abot. Halah jare sapa? Lah nek abot sampean bengi kok iso ndalang sian. Nek abot itu sampean mestine ning omah silaturahmi karo perangkat desa mikir desane supaya Lirik maju. abot ki abot tanggung jawab. Dene lek perkara gawean kuwi punya staf. Kerja bareng-bareng asal tidak ada dusta di antara kita. Lho. Asline abot napa enteng? Ya bangga abot. Alah enteng. Abot Mas saiki lho tambahane nyuwun sewu tambahan jabatan 2 tahun to 2 Pak. tahun. Iki malah sangsaya abot Mas. Yuk. Ada evensi anggaran saya saka pemerintah Pak Lurah langsung terdampak. Untuk tambahan 2 tahun ini malah seneng lurahe. Abot kok seneng. Paling gak SK-ne iso mlebu bank 2 tahun kas. Kowe kurang ngerti lho. Napa nggih Mas Lurah? Nek lurah iki ra tau bengkoke sing digadekno. Lho, nyuwun sewu mergo Pak Lurah iki tanggung jawabe abot mergo Pak Lurah iki seorang pemimpin. Mergo manggone ngarep Pak Lurah iki cara numpak bis ngono sopir. Wargane iki ngono penumpange ana menggok lan orane, ana apik lan ora pembangunane kuwi gumantung sopire. Nah, kuwi dirungokke. Ora paham niki Pak niki. Sopir niku manggon ndi? Manggon ngarep. Lah nyapa sopir kok manggon ngarep? Mergo dadi pemimpin ki manggon ngarep. Apa kabeh sopir kuwi manggon ngarep? Ya mesti. Enek sopir manggon mburi. Ora enek. Enek. Sopir apa? Sopir becak. Lah ya pancen dhek ya mantan becak mulo ya hafal. Sopir becak niku sopire teng mburi. Nek sopire ning ngarep jlungup. BTB tak omongi ya. Pak Lurah iki nyuwun sewu. Pak Lurah iku abot tanggung jawabe. Mergo napa? Pak Lurah iki cara pewayangan pagelaran malam hari ini. Pak Lurah iki dadi Semar. Mas Yonom ku nggo takok-takokan wargane. Kena kanggo contoh Semar kuwi paling abot punakawan. Nek Pak Lurah kaya Semar. mergo tanggung jawabe Abot dienggo takok-takokan Pandhawa. punakawan sing abot dhewe niku sinten to, Pak? Ya jelas Semar kuwi mergo awake gedhe. Terus Ya Semar sing paling gedhe Semar.
Tanggung jawabnya sing paling abot. Tanggung jawabnya sing paling abot ya tetep Semar mergo disepuhke. Dadi wong sepuh ki le bisa menehi pitutur piwulang sing becik-becik. Lah sampeyan iki pripun to, Pak? Pak. Punakawan sing tugase abot dhewe niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Bagong ki bocah glonjom ora tau mlebu, nyambut gawene ora pecus. Bagong niku gaweane abot, Pak. Dia ini riwariwi Tulungagung Surabaya, Tulungagung Malang, Tulungagung Blitar, gawa penumpang ra tau sambat. BB kayak iki ngono bis clok kuwi kok. Wah, ora pengalaman ngeten iki. Wong ora mudeng ya kaya ngene iki. Kaya pimpinan malam hari ini lho Mas, pagelaran iso rame iso meriah. Niki mergo ana Pak Dalang. Pak Dalang ki manggon ngarep apa ki yoga niki sebagai wargane manggon guri. Lah sopire iki ana kene iki. Dadi dalang kok abot, dalang ki enteng. Abot. Ora melu usung-usung debok dalang iki. Sing usung-usung debok ki panitia dalang teko tek numpak mobil tek rokokan tuk. Oh, 50 yuta. Kuwi lek usung-usung debok iki krana kewajibane ning sing dikandhake abote si dalang ki duwe tanggung jawab pementasan apik lan orane. Tur perlengkapan tata panggung apik lan orane iki gumantung iguh pritikele si dalang. Iya, mergo ora pengalaman. Ora iso. Lho, apik eleke panggung iki ora tergantung karo dalang. Ya dalang ah Mas. Tergantung karo sing jaga diesel. Kok iso jaga diesel? Lah nek diesele mati, lampu mati sono apa iso muni, dalange apa iso mayang. Tanggung jawabnya diesel Pak niku. Dalang mergo bayarane larang iki mergo dalangku melek Mas. Lah rumangsamu yoga iki suwengi turu ngono piye? Iki yo melek kabeh Mas. Mergo dalang ki ngetokne swara nggih to Pak Minto. Lah sinden iki apa bisu? Dalang ki nggawa gamelan komplit. Alah, apa iya? Wayang komplit. Sampeyan teko omah usung-usung gong ngene nggo gawean. Ora ngono tegese iki sing nyiapne iki sing kudu menyediakan ki aku ngono lho, Ndeng. Kudu sing duwe gamelan. Nggih. Ya umpama nyilih ning lek kudu tanggung jawab. Ning lek umpama duwe ngene iki kan ya panggah kuwi iguhe si dalang. Mboten kula tanglet. Sing nata gamelan kali sing gawa gamelan saking griya teng mriki sinten? Trek karo penitine harus sopire. Peniti to? Heeh. Abot peniti Pak timbang dalang. Gini Pak Mboten. Loh. Bingung. Bebek Plong-plong. dalang iki nganggo jarik mergo nganggo jarik. Lah rumangsamu iki sarungan kabeh opo piye kok iso? Wah niki bocah nek ora pengalaman ya ngeten. Dalang kuwi enteng mergo disengkuyung karo yoga karo sinden. Saiki iki perkara sing tanggung jawab sing abot. Saiki sakmene kae sing dipirsani penonton semene kae iki sing tanggung jawabe paling enteng sapa? Sing tanggung jawabe paling enteng Bu Srini. Loh. Kok iso Bu Srini, Be? Mergo mek tugasnya mau nampa duit karo ngitung blonjone pemain. Udu perkara sing nampa, sing ning panggung iki lho. Sing ning panggung. Sing enteng dhewe. Heeh. Jenengan enak. Awakmu. Lha kok saged? Lah kowe rene nggawa apa? Mboten nggo napa-napa. Mik wae lho kowe nyilih prabot kok kene. Coba. Ayo, Be. Kowe arep joget sing nabuhi ya gawan saka kene. Dalang. Heeh. Kowe arep nyuwara sound system kok kene. Kowe kok mbutuhke sinden sing nyiapi ya dalang. Ayo, aku melok sampean ya, Pak ya. Ngisut Ah, ya. Kok malah diwalek karo Pak Minto. Ya. Gawanmu ki apa rene mung gawanmu lho mung cocot tok. Cingur. Lho. Congor tok. Aku melok sampean. Kowe aja nyepelekne Bu Srini lho, Pak. Anu Mas TB. Bu Srini ku tanggung jawabe tresnani Pak Minto. Pak Minto semono uga tresnani Bu Srini supaya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah sebagai percontohan desane. Nyuwun sewu jenengan tresno saestu kalih Bu Srini, Lho Pak. piye wong jenenge wis nikah dadi suami istri ya kudu. Jenengan rewangi pecahing dodo utaing ludira. Lah iya jelas. Nek ana apa-apa tetep belani sing wedok. Belani sing wedok. Taniki kula tanglet. Heeh. Umpama Bu Srini niku diculik kalih wong, dicolong kalih wong. Heeh. Terus tiangin niku nyuwun tebusan dhuwit 200 yuta. Kamangka panjenengan niku melarat rade apa-apa. Carane pripun? Iso nyampetno Bu Srini. Ayo. Niki Ayo iki dajal tresno tenan apa ora iki? bukti Ayo. tresno niki ya, Be ya. Sampean Bu Srini diculik kalih wong, njaluk tebusan 200 yuta. Kamangka sampean ki dhuwit ora duwe, omah ngontrak, mobil nyewa. Piye carane nyampet? Ya sing penting digoleki. Nah, ora iso ketemu golek ning ndi? Wong nganggo tebusan. Wong kudu kon nebus nek kepengin ketemu. Digolek keutangan. Halah sing ape percaya sapa? Wong sampean ki rande popo kok. Nyilih karo kanca. Ora mungkin dipercaya bungane gedhe.
Sing iso mekar. Sik, iki padha ebe nyun sewu Pak, jenengan tak males nggih Pak. B, upama kowe dadi melarat rat sak ngisore wong melarat ora duwe apa-apa. Delalah bojomu kowe tanggapan diculik wong njaluk tebusan 100 yuta. Piye kowe dadi wong lanang? Tak nyang no. Lho. Lah bojoku sadurunge karo rabi karo aku 350 gelem mosok saiki njaluk 100 juta. Lho, lah kok gelem piye? Biyen ki bojomu 350 gelem nyapa saiki jadi 100 juta. Tak nyang no. Lho, lah bojomu kok 350 biyen bojomu mantan apa? Purel. Lah niki lho. Ngene kok diomongne kula niki Lah, lho. iya. Nek mboten kalih jenengan dalu meniki mboten derek kula, Pak. Nah, iki lho. Gelo kula sebagai kanca niki lho isih enten buktine Pak Minto. Kula niki nyuwun sewu nek karo TB niku tegel karo kanca, Pak. Nyapa. Piye to? coba? Niki nggih. TB wingi kula rak tanggapan campur sari. Heeh. Kene kula niki sik udan terus ngeten niki jenenge ketiga basah, Pak. Ya ketiga basah. Bojone kula niku dinodai karo TB. Cara jenengan pripun niku? Lambemu Masya sing Allah. apik lho. Pak ampun percaya, Pak. Lah, kula niki lho Pak, kula buktine niki lho, kula Sedumuk bathuk senyari bumi. nggih paribasane bojo ngoten niku. Heeh. Niki kula WA, bojone Terus? kula malah dinodai. Kula WA ngeten. Sing ngomong dinodai sapa? Lho, aku bojoku mbok nodai. Sing ngongkon lak kowe to. Lho, lah ngokonku piye? Niki lho kula kula wacane nggih. Heeh. B, aku iki tanggapan campur sari. Tulung mara omahku mergo iki arep udan. Engko dastre bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Lho, niku. Kula napa kliru, Pak? Kowe ku bersyukur nek kancaku tak tulung kowe ku. Kata niki pripun jenengan dikon? Lah niki lho isih Pak buktine. Kok dituduh menodai niki apa mboten kuculuk, Pak? Sing ngongkon kan dekne. Kula niku DWA. Heeh. Di WA. B, aku tanggapan campur sari, tulung kowe mara ning omah mergo iki arep udan. Engko dastere bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Kula napa kleru? Nah, iki sing kleru penemu ki awakmu. Krana awakmu karo Slendro kan kanca akrab. Nggih. Krana dhek iki lagi nyambut gawe, njaluk tulung ning awakmu kon ngentas utawa kon ngangkat. Ora ana tulisan ngentas. Kon ngangkat daster ki tegese sing arep kudanan iki angkaten ganen nang jero simpenen. Lah manuke aja lali lebokno tegese iki ning njaba ning gantangan kon lebokke ning emper. Artine ngono kuwi to? Ora Untung bojomu kok gelem. Lho. wis kowe Kocok kocok Pak. Alah malah padha nyancang piring ya ampun. Sik sadurunge mangan iki pundhutane lagu diaturke. Nyuwun tulung Nduk Mita karo Mbak Diah disarahke sik Makme. Iki ana pundhutan ninggal katresnan iki mau. Wah, iki cocok karo sunane tukang adang guri nyuwun ninggal katresnan, Pak. Heeh. Panci Sekar Gadung penggemare akeh kok, Mas. Katur Bapak Minto Darsana ing pagelaran kula nyuwun gending ninggal katresnan. Gending menika kula aturaken dhumateng sedaya kanca ingkang saking Blitar mugi ndadosaken sukarna ing panggalih. Yo, kaya ngapa? Ninggal katresnan digarap langgam dhisik, Nduk. Yo, kaya ngapa? Langsung, Mas. Pundhutan saking Bapak Santoso Sarang diaturaken sedaya penggemar wayang kulit ingkang kepareng mirsani wonten ing darungan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino Katur Mas Joko Wibowo sak rombongan saking Sumbragung Rejotangan. Rawuh wonten Balai Desa Darungan wilujeng dalu wilujeng nyimak pagelaran wayang kulit. Matur suwun Mas Joko Wibowo. kaya duwe ngene
ana windanane tak anteni ning pucuke tresna nangka betasane mong katun keton sliramu wae. Ojo lali pawelengku kemana kemas kang setya satu tak anteni kan bisa. Coba mirsani lelucon Mas Andi. Nggih, Mas. Pak. Iki pancen pengin enggalo tetembangan ki diaturke. Apa meneh sindene Sekar Gadung kompak ra umum, nggih energik kabeh. Ah coba aku nyuwun tulung panjenengan duet karo Mbak Lilis, duet karo Mbak Punjung. Milih Ayo. WB. Milih niki. Yo. Oke, Lilis kang pundi? Oh iki lho. Nek aku gelem iki. Iku bakul hand body be. Iya. Enek Ah, tek aku tukar tambah iki tombok vario siji karo bojoku wani niki aku iki. Gelem kowe, Be? Lah, iku luwih sing elek saka iki aku gelem kok pemenang sing iki. ora ngono kok gregas men to be iki. Lek pancen sampean kok wong ngono lanang, to, Mas? lek arep nresnani nyang wong wadon kudu dicara nganggo gandrungan coba. Ayo. Oke, gandrungan. Setunggale sinten Pak niki? Mbak Sulis, kalian Mbak Sulis. Oh, Mbak Sulis. Wis Mbak Sulis ya, enggak apa-apa Mbak Sulis. Heeh, Mbak Sulis. Aku gampang lali karo Mbak Sulis iki. Oh, blangkone Oke, dingge be. digawe oke. Di ben ra ketok gundule nggih Mas. Nah, yo kaya pentol korek lho Mas, lek ra gawe blangkon. Oh, anek rai cawe itu kudu ganteng ya. Yo iya no, kudu gagah perkasa, lek ngono lek kaya pentol korek. Piye kok nangis iki lho? Kok Lah iya piye to? ora Mas? usah nangis. Apa Rasane lho? Masa aku dinyak pentol korek ra apa-apa. katen bat. Aku dinyak mbok dielek-elek ra apa-apa ning kebangetan siji. Lah apa? Masa blangkon dikai fresker. Iki yoga-yoga iki ngerti nek siramu iki kembung. Kembung ngono masamu tumone sirah dikeroki kene nih. Nyuwun sewu Pak Minto niki napa niki Mas TB gandrung nggih. Ya, Pak. Allah akeh nek. Tanda sayang lho kuwi fresh care. Sayang piye? Coba Pak. Ampun Pak. Ora Malah mah. wangi lho Mas, malah wangi kok Mas. Ora usah. Lah, wah akeh ning ngekeki. Lagi balsem ngono iki. Lah kowe milih dikei balsem apa dikei oli? Iki dipasne nyuwun sewu Pak Minto jumbo kalian pambutanipun Mas Nanda Pak Lurah. Heeh. Iki ngersake lakon prahmen ketoprak kala wau. Jadi mengke wonten lakone kalih gandrung disesuaikan. Kowe dadi Ira-irane apa Mas ira-irane? Sri Sri Tanjung, Pak. Niki mban dapur Mbak. Oh ya, iya ya. wis. Ban Mbane kemenyek ngono ya. ya niki napa niki kula minangka dadi sida paksa. Mbak Sulis niki garwane kula. Aku Sri Tanjung. Sri Tanjung, oh, aku iya. Sida Pakso. Kowe iki begendong. Kok begendongnya apa? Begendong. Mbak nih, Mbak. Bolo. Kono. Begendong. Begendong iki Begenten. tukang layani aku ngapur begenten. Kowe nyanyi sing engko terus aku teko ya. Yo coba kaya ngapa dicake. Turuk. Biong Ban, Dalam Kanjeng. Wonten dawuh. aja mentel-mentel tondo. Wah, iki wis kawan bayi lho Kanjeng, pripun? Ngene lho Biong Ban, wis sauntara suwe Kang Mas Sido paksa kok ora kondur-kondur ya Biong Ban.
Lah nggih lho. Sri Tanjung aku sing teko wong ayu. Kang Mas itu paksa. Dara. Kok nyosor ngene. Dara. Jenengan apa Dara. mendem? Kowe iki bojoku. Ngapa? Lah abdine iki pengen ngersakne ya ora apa-apa to. Aja kaya mangkono to Kang Mas itu paksa panjenengan sampun rawuh Kang Mas panjenengan ngersakaken unjukan apa susu kopi napa jus Nek saged iku ya susu ya jus. biomban gak biomban Dalam niki lho. Sri Tanjung garwanipun Kakang wong ayu. Injih Kang Mas itu paksa Lagi wae Kakang marak suwane nggone Gustiku malah pikantuk dawuh supaya supaya wargaku ayom-ayom tentrem. Ngapa taktok-taktok iku? Aku mek dudono. Lah ngopo? Kentongane wedok. Lho, lah kok iso wedok? Yo delengen to. Yo. Ngawur iki aku arep ngomong karo bojoku. Sri Tanjung garwaku wong ayu. Injih Kang Mas Lagi itu wae marak paksa. suwaning nggone Gustiku Sela Hadikrama. Aku supaya ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku Sri Tanjung. Banjur aku mbok tinggal Kang Mas itu Oh, oh. paksa Sliramu ning nggone Taman Keputihan kene aku tak ngupadi. Taman Kaputren Doro Kang Mas. kaputren. Ora. Sanes keputihan. Nggih, Pak. Menika penyakit Nggih, Pak, taman apa niku, Pak? Taman Kaputren Kepatian. Oke, ning nggone Taman Kepatihan. Mula Sri Tanjung aku njaluk pamit wong ayu. Injih Aku tak Kang ngupadi Mas. tumbaling praja ya wong ayu. Injih mboten ngunjuk rumiyin Kang Mas sampun Iki lho. damelaken niki biomban. Niki Dara kula damelaken susu. Yo biombane lek ramen. Sido paksane ben modot. Monggo Dara jenengan seruput susunipun. Kok bukai presker kok Sing sodotane. meneh iki aku. Oh, Biomban nggih. lenggah. Ngapunten Lenggah, Dara. lenggah. Ngapunten. Bukai presker Menika ora? Mboten Mas. Oh, bojoku kocrok. Timbang Pengen dikei susu apa, enak Kang Mas? kopi. Lah ngopo? Kok nek kopi ku irenge akeh. Lah nek susu. Susu irenge saithik. Mbok aku ora roh, Bir, tau ngerti kok. Pripun? Wis, Sri Tanjung. Nggih Kang Mas ngatos atur nggih Kang Mas mangke menawi bidal nggih. Iya Sri Tanjung. Aduh, aku tak budal ya Sri Tanjung. Nggih, Kang Aku Mas. njaluk pamit wong ayu. Nggih Kang Mas. Matur suwun Dara. Aku pamit Sri Tanjung. Biomban Wonten dawuh Dara Putri. ditungakne ya biomban muga-muga Kang Mas Ida paksa menang jroning perang. Inggih Dara inggih. Panjenengan sing sabar. Iya biomban. Iki sapa Sinten? biomban? Sinten Dara menika kados bapak moncrot. Sowui. Sapa iki Kowe biomban? dadi apa? Silati kromo. Lah kok sarungan maca andukan? macak ben lakonan prajurit kepatian. Iya. Sri Tanjung. Bengi iki sepi, aku arep berhohi. Kok kaya mangkene to biomban? Loh, Dara kula nggih wedi Dara. Sri Tanjung sing ndi? Dara. Sri Tanjung sing ndi? Aku Sri Tanjung. Ah, loro-lorone ra apa-apa. Pripun Dara Putri? Awan kunci sik. Adewe kudu iso ngadepi iki lho biomban. Ngeten mawon Dara panjenengan dhisik. Panjenengan Hey. dhisik mangke lek penak terus kula. Wis ora usah royokan, kabeh mesti kebagian. Ayo Sri Tanjung manut dadi Ora sudi. Aku wis duwe bojo. Aku wis duwe bojo sida paksa aku ora sudi karo kowe. Tenang, gak usah royokan. Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Dara pripun Dara? Oh, Jaluk turang iki lho. Tolong Mas. Baginda.
mawon tulung Kang Mas. Jangkrik tukang kibot iki ra entuk apa-apa semalah entuk. Kuwi ku bagianmu kuwi kira-kira. Lawangnya dikunci ki mau dibuka kok adewe iso nembus lawang ya. Tanjung. Manuto tak pek bojo ya wong ayu. Ora. Manut mawon Ora Dara timbangane mati Iki aja ngawur ya wis kowe iki. Oke ya jenengan mawon sing Ya kowe dhisik kowe. Kula mboten purun. Kowe engko nek Sampun penak nombor Jung. jenengan mawon. Apa kira Wis. Tah. Aku wis tak. Aku ora betah. Ngerti wong loro kaya ngene. Ananam pace apa titik apa dia apa titete good apa tito apa di good apa cie manut yo. Kowe wis jenengan manut mawon kowe wis Dara. latihan to. Ayo. Ora kowe iki aja kemalah nonyol-nonyol ning bendarane iki piye to kowe. jenengan mawon Ayo kula manut to wae. Ora setia aku karo kowe. Manuta ora lah cara. Ora pertama pancen loro tapi suwi-suwi ora. Aku yo ngono sosok. Ora. Manut to yo apa aku kurang bagus? Ora iso. Aku wis duwe bojo sing bagus. Sopo? Aku mau karo kowe. Sopo bojomu? Kang Mas itu dipaksa. sido paksa sido dipaksa piye Bojomu kayak dure sak botol Yakult. Ora apa-apa, tapi kan pas. Gede dhuwur. Balsem. Kandet saya. Dara jenengan cobi mawon Pelok. Ayune tumpuk undung. Ayo segi. aku ndak gelem Dara aku Biomban, piye iki biomban? Dara Piye biomban Kang Mas itu masuk ora ndang mulai-mulai. Ate koyo pitik jago karo babon ubur-uburan saya pake. kula mboten purun Dara menika gundul kula mboten purun Karo kowe tresnaku tumpuk undung. Loh, cok. Bu Lili, ampun Bu Lili. Ah, Bu Lili lu goneng kene. Manut karo aku ya wong ayu. Ora. Ban liburan bendaramu supaya gelem. Dara Putri ampun ta panjenengan manut mawon Aja kaya mangkono. panjenengan coba riyen Menika ingkang Aja kaya sinuwun lho mangkono. Ndara Putri. Biomban. Panjenengan manut saderenge kan boten gundul cobi jenengan Aja rasane ngomong sing biomban. gundul ngoten lho Aku ki tetep setia karo Kang Mas itu paksa biomban. Gundul iki ana manfaate. Apa? Nek sing ngisor gak kuat gawe iki. Ananam paci. Wis saweneng berarti iki bayang kok. Tanjung. Yen to tak gawe kanthi cara alus kowe ra gelem, apa kowe kudu tak do paripeksa ning papan kene? Ora iso. Ora bakal ana sing bakal tetulung karo kowe. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Celukno wadya bolemu aku. Wadya bola mate kabeh ayo. Iki sapa nek iki? Heyo kana kapokmu kapan kowe kapokmu kapan Mas. Yo. Iki lho sapa? Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Aku dewa dia bola. apa ora wani karo Daraku Wani karo aku. Yo, jangkrik jebol pisan kathok. Kowe iku lho sapa? ayo kapokmu kapan apa ora Wis. Wes. Lah kene. Lah kene diombeni sik diombeni. Lah kene diombeni be sakne lho. Wah. Kowe lho selo dikromo ya yak-yakan ngene iki lho kok. Jangkrik banyu kayak balsem. Kowe ku langsung kena ke lambung be. Ayah Nanda. Tolong ayah. Sapa? Ayah Nanda. Tolong. Ayah, tolong ayah.
Iki ra dapuk, iki Mbah Lurah. Iku sing bayari ndek gawe. Ibu Lili. Bu Lili, Bu Lili. Ya ampun Bu Lili. Aduh. Enggak kok, Bu, enggak kok. Bu Lili. Salah orang loh Mbak Yu, salah orang. Ibu. Wah, iki ibuku kaya Sondoro. Sehat kuwi. Oh ngawur akeh kok. Bu Lili, tolong. Tolong Bu Lili. Aku dinodai, Bu. Bu Lili, kamu harus tanggung jawab. Kamu harus menikahi Pak Minto. Wis malah kacau saya jelok kalau. Pun iki Pak, planning menikah Pak diatur napa Pak? Pak Lurah Pak. Lah sing nggawa munggah lek panjenengan. Ora Harus tanggung jawab. kok. Katakan Pak Lurah. Saat ini jenengan pilih napa? Pun niki jenengan pun minggah. Pilihannya loro Pak niki. Sampean Napa? nyanyi, napa sampean ora nyanyi tapi nyawer. Wis gitu. Nyanyi. Mboten saged nyanyi. Saged Pak. Nggih. Nyawer mawon. Alah bocor to Pak. Mboten wonten bulurah mboten sekeco mengke. Duh, bulu. Lurah yang kamu di. Loh. Mas, Masa aku ya kiri mbok taleni sikilku. Nembang Pak. Lah Bu Lili mungkin ngersake tembang napa? Bu Lili mawon ingkang nembang. Nah, nggih. Bu Lili kersanipun radi man. Oh Pak Lurah, permintaan lagu napa Pak Lurah? Lho, nggih niki Nah, saking niki warga. pamundhute Saking warga warga, masyarakat panjenengan, Mas. Napa kali Ibu diaturi Request mawon. Oh, request. Nggih. lagunipun menapa? Lho kok ngeblank, mboten ngeblank Wah. Be ngene Ibu Lili malah ngeblank, Be. Wis, napa dices mawon niki? Napa Mas? Request napa Mas? Hah? Ayang-ayang Pak. Duh, gede dawa. Teke sapa kok kaya nggone maratuwa. Tak pluruti. Tak pijeti. Ngawur iki ra roe. Nggih, ayang-ayang nggih Pak Lurah nggih. Mboten saged. Pun. Niki sing nyanyi Mbak Nggih. Parang Oh, napa? nggih, mboten apa lah. Ya, iki pundhut. Kula Pak Lurah jenengan. Mboten usah to Pak, Pak malah repot-repot. Bu Lili badhe temu Bu. Badhe temu ndi? Jenengan nggih. Nek ra nggo dhuwit nyilih Bu Lurah sik ora apa-apa. Wah, Oh, nggih, matur nuwun, suwun Pak Lurah. Nggih. Luar biasa. Wis diaturke Nggih. Bapak Kades Bu Lili pun derek berpartisipasi. Nggih, Pak. Wah. Tembang saklajengipun Mas Andi, Monggo, Mas Pak. Sintu diaturke. Napa menika, Iki ana Pak, pundutan sesideman mengko diwaturke wanci Goro-goro. goro-goro. Pundutan saking sesepuh RT 04. Heeh. Nggih. Bablas, kaya ngapa? Nyuwun gungan penyali Mbak Pipit. Sinten? Mbak Imas. Baik Mas. Mbak Luki. Mbak Diah. Mbak Diah. Iki ana pundutan Kembang Probolinggo. Ya. Kaya apa? Langsung diaturke. Yuk Kembang Probolinggo dados. Mas. ayo. Ugi mboten supen Mas Mulyani Bopo Sumirin kang wonten Manggis ngantar Kediri. Mandang pateng arep podan bubos klopo padha kekocekan sumiyate bubos klopo amadani umete sing tresno aku mung tansah ngenteni
Probolinggo. Pira-pira pamundhut kang wis diaturke Mas Andi, Nggih, Mas Pak. Lindro. Nggih, Bapak. Muga ndadekake Sukarna ing panggalih. Leres. Betul. Saged dados jampi saya. Iki dibablaske sing ro nembang sing akeh. Sinten Kaya menika? ngapa? Bani. Kaya adat kang wis lumeku, lali janjine. Yo, langsung Mas. Yang punya tugas nembang lali janjine ngadeg. Yo. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pensil, gak taunya pensil. Waktuku tolong aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku singgol-singgol ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak-tembak, dor-dor-dor. Tembak-tembak. Tembak-tembak, dor-dor-dor. Tembak-tembak. Aku ngedandan kowe ora Terima kasih. Menika wonten pundutan saking Bapak Kades Ndosari Oke. ngersake tembangi Grigis kagem kadang-kadang Kades sekecamatan Kademangan. Leres. Iki ya diaturke Mas Lindro. Nggih, Bapak. Ugi wonten pamundhut saking bilanipun Mas Joko Wibowo saking Sumberagung menika dalasan Mas Wahyu saking Berjo menika nggih nderek mirsani mugi ndadosaken Sukarna ing panggalih. Nggih. Ya, kaya ngapa Mas Andi, Nggih, Pak. Nggih. Mas Lindro. Wonten dawuh, Niki Bapak. panjenengan saged matur dhateng Kang Mangkugati. Oh, nggih. Kalian Mbak Lilis ben jemeneng tembange larang panas. Larang aras. Nggih. Oh, Tak walik ben ndak udan ngono lho. Dan begitu kok tembang opo? Nggih Pak minta ingkang wigati namung saged ndedonga. Nggih. Mugi-mugi paripurna anggenipun desa Darungan ngawontenaken adicara merti desa utawa Utawi bersih bersih desa. desa. Mugi-mugi dumateng Bapak Lurah Mas Nanda. sak perangkatipun Nggih. lumuntur dumateng sedaya warga desa Darungan. Tansah cinaket wonten ing rejeki tebih ing bilahi gampil anggenipun pados sandang papan lan pangan tansah diberikan kesehatan lahir lan batin. Nggih, Amin. mugi-mugi desa Darungan Mas Andi dadi desa-desa sing balbatun thayyibatun warafun ghafur. Amin. Amin. Yo, kaya ngapa? Diaturke? Nduk, Lis yo. Tatit ngadekole cah bagus kene, gantene Pak sawetara. Mas Dokter Duksanya. Endi sampure?
banter tenan angin silera karuan katane bos larang gantenan yen nawan golek yuk-yukan ora betah panase banter tenan angin silera karuan katane bos larang gantenan ya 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 mas kenduk lo mas ya ya mangga yang sampun pikantuk sampur panase kok kaya ngene yen tomato bantre serian melo mas minta sarinane sawenyene mau ngrasake panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dina tansah kelayangan lo mas lemas sawan kegeningan lemas sawan sing padha keringan yen awak golek yup-yupan ora betah panase banter tenan mas andi tebe angin silera karuan katane mos larang udan tenan yen awak golek yup-yupan ora betah